Kacarita mangkono Sang Prabu Kuntadewa. Sampun ngesokake dawuh dados senopatining para Pandhawa badhe manggi ingkang Prabu Salya ing palagan peperangan wonten ing Tegal Kurakasetra nggih ora-ora Kurakasetra. Saknalika Aji Cendra Birawa ingkang mawew mayuta-yuta ketingal Prabu Kuntadewa majeng ana ing palagan ngrobot Sang Prabu Kuntadewa Aji Cendra Birawa ingkang mawew Prabu Kuntadewa obah kemawon boten namung sijem kemawon Prabu Kuntadewa. Cendra Birawa Prabu Kuntadewa kendelan kiwala kok kemlawe tangane boten najato rinubut Aji Cendra Birawa mawew boten kraos dipun krubut boten kraos dipun kerubung badhe dipun mangsa nggih boten kraos caket saknalika ketingal kaya tejane boten panglih mencorok mriku tejane Begawan Budha Wijaya saknalika Aji Cendra Birawa ajre kali Kuntadewa kali nyambet bapak oh tibae bapak aku melok bapak melok ngene bapak ya aku melok bapak.
Nyono sang nata lanang ngandika mring sang ayogi ambrekar harjaning praja jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning Bathara kang linangkung wiladalah anak Prabu Puntadewa nuninggih Kanjeng Wa sumungkeming pangabekti kula Kanjeng Wa ya wis tak tampa kanthi lega-legawaning Punwa nggih Kuntadewa nggonmu madeg dadi Senawati adep-adepan kelawan Punwa ayo dinaniki tanding kelawan Punwa nyuwun pangapunten Kanjeng Wa gesang kula wonten alam donya mboten nate damel gelaning tiyang sanes ampun ngantos damel dedosa dhateng sok sinten kewala langkung-langkung kula wantun dhateng panjenengan kalebet tiyang asepuh kula dosa menapa ingkang badhe kula sandhang Kanjeng Wa weladalah gelem ora gelem kudu nandhi kelawan Punwa Prabu Puntadewa. Kocap kacarita medal saking angganing Prabu Puntadewa Gunda Wijaya badhe nagih potang perang Bharatayuddha menika perang suci perang tagih tinagih potang pinotang budi makarti pisase budi candolambet angkara loka utang nyaur milih kulino rumiyin pejaing Gunda Wijaya den pejahi dening Raden Narasoma Narasoma menika nom-nomanipun Prabu Salya. Saknalika Gunda Wijaya wangsul malih dhateng hangganing Prabu Puntadewa kaya kenek gaiping jagat tanpa pumlawe astaning Prabu Puntadewa boten ngertos sangkane kelima sada wal saking astaning Prabu Puntadewa nampek Prabu Salyapati gugur medan peperangan dadi kusumaning bangsa.
Margalayu Prabu Salya sumedhih ana ing kereta pedhal Sukma Sugriwa. Alah aku gak trimo kurang ajar sanarika pedhal saking agane Kuntadewa Sukma Subali. Kakang Bali, wis. Adikku Di Sugriwa. Mandhek semene wae aja mbok terusno ya. Utang piwutang iku aja mbok terusno. Wis lunas dina iki. Aja nganti awakmu utang maneh. Utang enak. Lho, nyaure gak sepiro. Anakane. Lho, nek wis mengko tumiba nang anak putu kok dadi apa? Wis aran wis lunas, wis gak usah bek angkara umur kamu. Mbok menawa wis titi wancine, wis ayo. Sugriwa, aku ayo bali nang swargan. Ladalah Kakang ya yen kowe mung ngestakno dawuhmu Kakang. Iki wis wayahe surup surya gendera dirubuna menejuk diwiwiti maneh perang Baratayuda mundur iki wis kesangkut bengi karo Kakang. Yana wong ayu-ayu ning kejamak tanyo pilih samya kandhek lunglungan samya menglong ana wong ayu aja cidra samayane Narana ratu ning ayu Sisatana kelo wong kundhe Man Sukandini kula wonten pangendika dawuh Gusti kula Setyawati ngonku ngrungokake kabar sing tak tampa Pangeran Prabu Salya Sirna Margalayu Man Sukandini ayo Denupati kados pundi Gusti menika wanci Surup Surya Medalu ayo den nyatakake Sukandini ana ndi
kunarpaning Kakang Mas Prabu Salya. Menawi makaten swawi kula dherekaken Gusti Ratu dos pundi? Ana wong ayu-ayu ning kejam banyu milih samya kandhek lunglungan padha manglung pedhek ana ratu ning ayu katarito mangkono tindakipun Dewi Setyawati sanget kawelas arsa margi nglangkungi papan peperangan ingkang kebek kuwandanipun prajurit napa dening bangkene gajah saha bangkene kuda ingkang tampa wicalan cacahipun kadang-kadang nyabrang cemboran getih ingkang tasih enggal asring ugi nyandung putungan gaman utawi pecahan kreta rening peteng dedet lelimungan Dewi Setyawati anggenipun nyemurupi margi namung menawi wonten gebyaring tadhit dene yen raos saya ngangso sekedhap nglenggahi bangkene liman utawi pecahaning rata gandane kwanda-kwanda ingkang sanget arus amis sasat mboten kadamel raos prasasat mboten dipun raosaken margi pengin kepanggih dhateng anggenipun Mupadi ingkang Raka Prabu Salya daya-daya kepanggih enggal-enggal ketemu ingkang Raka Prabu Salya ingkang nemahing pralaya mekaten tindakipun Dewi Setyawati kalunta-lunta pauta
sareng sampun panci injing Dewi Setyawati kraos sanget sayah saha arip nulya lenggah wonten ing gigire bangke gajah boten dangu wonten gebyaring tadhit ingkang madangi papan ngriku Dewi Setyawati kagiat amargi sakcelakipun ngriku pirsa Kunarpa menawi agem-ageman senopati gumeletak wonten ing rata Dewi Setyawati enggal mrepeki sareng kapadangan melih dening gebyaring tadhit Dewi Setyawati priksa terang inggih menika kunarpanipun ingkang Raka Prabu Salya Dewi Setyawati jerit nulya ngrungkepi kunarpaning sarwi muwedhah leres kula boten panggih menika kunarpaning Kakang Mas Prabu Salya alon ngandika ngarsa duh pangeran kula padosi dhateng pundi panjenengan pangeran boten saged gesang meleh menawi boten kalih panjenengan pangeran awrat kalian panjenengan ingkang garwa Setyawati pun dados pras ya kula lara bareng lara enak bareng mukti bareng mukti mati moderaken kacarita mangkono sampun perwaca sampun terang yen ingkang Raka Prabu Salya sampun seda sumindhe wonten
kreta. Saknalika Dewi Setyawati wis dadi prastyani, ngono sepaten sunduk salira. Dewi Setyawati saknalika pecah wonten ngersane Kang Raka Prabu Salya ingkang sampun nemahing pralaya. Dadi prastyane Sugandini Yomban Sugandini tresna dhateng Gusti Ayuning Dewi Setyawati. Ing mriku sada salira pejah cak nalika Ban Sugandini sirna margalayu. Ojere pecah. Wancinya tengah dalu lelintang abyaring tawang sumunar anyunaring surem sorote tan padang kutu-kutu alang toko jedam pramanem datanono angalise among kepirnga swaraning pradangga kang manghanyut hanyuting sinigek ingkang kinarita nahan gantiya kang winuwus klise kandha cinarita ado digawe cedhek gawe ado suwe gawe gelis gawe suwe ujine wong crita ing riku boten kaji ingkang wonten kelampi sireng Kilura Semar Bagong Swawana besut padha jejogetan endi ana wong mati balik nang
kembang kelengkeng cecer lemo gending angleng Surabaya Bagong lan besut ayo padha tetembangan kembang biru Jopo maneh sing weweh pitutur nek aku lan sliramu ler
besut, Cung. Iya mangke Rama Semar. Iya Makde Semar. Anakku Bagong lan putuku besut le. Ayo bareng-bareng sak kanca rombongan ngaturake agenge panuwun marang panjenengane Bapak Profesor Dokter panjenengane Bapak Jakinuddin Munasir nggone paring rejeki marang awake dhewe sak kanca rombongan iki dalam rangka apa ora duwe gawe apa-apa Gong mung silaturahim ngono mo wis dadi karmenaning panjenengane Pak Profesor Jakinuddin Munasir nak ati sak ben taun mesti nggelar wayang kok sepisan ora sak ora-orane iku ping 3 iso ping 4 iso ping 5 barang oh iya nak alhamdulillah mo ya ayo melu muji syukur ana ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa Bapak Profesor Jakinuddin Munasir sak keluarga diparingi selamat dan selamatan awal temeka ing akhir lancar nyambut gaene seger waras banyak rezeki tansah dilindungi dening Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin amin ya rabbal alamin la iki lakoning Bratayuda lakoning Bratayuda lakoning Bratayuda gugure Salya kongkon nerusake laire Parikesit nak lho lak dilewati rubuhane tas iki wis dicakno nak ngono lho iki penyuwunane panjenengane ngono ya iki wis sadurunge wis dicakno guguring Prabu Duryudana lan Patih Sengkuni. Oh, ngono. Ah. Kaya dening aku tas iki nak Ramayana lho. Molek Anoman Duta, Rama Tambak, lho, Kumbakarna gugur, la iki engko diterusno gugure Indrajit. Iki kanggo ulang taune Bapak Profesor wis diagendano nak lho lakone nek gak gugure Indrajit yo gugure Dasamuka nak oh ngono malah Mariyaya iki kok yo nggelar wayang maneh dalang loro oh dalang loro sapa yaiku adikku Purnawan saka Ndawar Mojokerto karo Cak Tris Pak Teguh utawa Pak Tris sing saka Mojo Agung wilayah Jombang nah. Oh ngono. Sewengi dalang loro enggak nak rong bengi. Ya kaya ngene iki. Kok bengi meneh adikku Johan. Oh, dosen nak dalange ngene iku. Oh, iya iya. Iku jumenenge Parikesit lakone. Oh iya iya. Lah iki kok ya ngono nak. Kenek ae gegendingan ya. Ning aja kebacut sebab iki Bratayuda akeh wong susah nak. Akeh wong wadon sing ditinggal mati bojone ana ing peperangan lho dadine rondo lho. Akeh perawan-perawan sing padha ditinggal mati karo pacangane karo pacare lho. Akeh para putra-putra sing tinggal mati dening keluargane. Lah iki nah kula iki
mengko aja akeh-akeh. Pesene mengkono. Oh, ngono mo. Oh iya. Kok nek kakean gending-gending ya gak apik ngono mo. Ngono le, Gong. Kok ngono. Kok klira-kliru. Ayo jeneng wis tuwek iki apa, Gong? Ya mang negara Mandara kowe Wirata. Iya wong jenenge wong mangan ilok cecer kok, Gong. Tapi salah gelem dielingno. Lho. Dadine bener, wis salah dielingno ngeyel, tambah bek angkara murkane saya ndadra. Lah iki tandane gak ngrumangsani. Ngono lho. Oh iya, lah nek wis ngrumangsani. Ati ya apa maneh gak iso nyrekal. Pomo nyrekal ya empo, kok sing hukum dudu aku awakmu. Pamen dudu negara ya sing gawe jagat nak embung kok ana pengadilan sing ya apa ya gak ero iku. Pun ku samar. Oh gaib ngene Mbak. Iya gaib. Iya. Mangkane wong urip ayo padha sing ati-ati. Ayo dijaga ati. Iso njaga atine dhewe-dhewe. Ati ku regane larang. Mula aja sembrono. Iya, larang. Barang jero iku larang. Larang. Aja kate mblakak nyang ndi-ndi. Aku wis tuwek, wis ora ngono ngene. Wis apa anane. Ayo, nembang. Yut, awakmu bakal ngeresakake apa? Aku tak wakilahe nyuwun karo Bajah Kartini. Oh, Bajah. Saka Kudu Jombang. Oh wis haji. Wis Madi Semar aku urung nak nang wis umroh. Oh, wis umroh ngajak aku ambek Mak Demo aku gak dijak. Kalau Semarku sing tak simpen iku setahun teko Mekah kono nak. Ya tak gawe toap karo awakmu, Gong. Iya, Mo. Ya tak gawe sa'i barang. Katut salat subuh bareng tak. Sempitno nok ning jerone baju. Iya, Mo. Wis alhamdulillah. Wayang kulit iso teko kono ya slamet kan apa-apa. Kok dari awak dhewe ngimanno Semar Bagong ngono ya gak saking senenge nyambut gaene. Iya, direwang teko ndalang bengak-bengok ngene iki ya. Ayo mo diterusno tetembangan. Ngersakake apa? Aku tak nyuwun sing klasik. Jineman ular kambang. Monggo ibu kita Jarawing jalema kanggo jatan jiwa
Matur nuwun. Bu, Bu Kartini. Inggih. Wah, ngantos kula kesupen dos pundi pawartosipun. Nggih, alhamdulillah sami wilujeng sedaya sekeluarga. Alhamdulillah. Nggih. Ora tau bedhok weh. Jen wajahe kok pancet ya. Najan to wis yuswa nanging kok sik kaya perawan meneh. Pak, nggih, niki perlu dicurigai nek kula kados perawan niki napa nggih? Katarak napa ya? Niki wong Nggih, umpamane. lir umpamane. Nggih. Pinter oleh ngudi salira. Nggih. Rambut pancen kudu iso ngramut awak. Kudu kebersihan iku perlu. Nggih, lang weton sendang made kok, Mas. Non? Weton sendang made. Oh, beton sendang mati. Nggih, setrene niku ya napa? Oh, stres. Nggih. Nggih, leres niku nggih. Kula mboten nate semerep ngriku sendang mati. Kapan-kapan panjenengan teraken nggih. Ah, nggih, monggo. Nggih. Nggih ngriku mawon kepingin lam-lampang ngoten mawon mboten njojok napa. Pengin semerep mbuktekaken cek kersane kula niku dikandhani jari kok jari ngoten kula. Nggih kapan-kapan nek longgar, mboten longgar nggih mboten. Nggih, ning mboten nyetren niku mengagungi ciptaane pangeran ngoten, Mas. Non? Nggih. Mengagungi ciptaane pangeran. Oh, nggih, ning mboten nyetren. Oh nggih. Kok apa-apa gak kaya ciptane sing kuwasa Nggih. awet, langgeng nggih. Nggih, matur nuwun, wah suarane sik panggah nggih, utuh. Saiki genti nak. Sapa kono? Aku njaluk ilmu. Garwaning Bathara Suryadi kula mong. Dewa Bathara Suryadi. Sapa nak? Betari Sundari. Nyuwun napa le? Wis. Mbah kono mah aku iki wis. Nek nyuwara iku nek swara cilik iku bening, nek gedhe ku arum. Nek swara irung bindeng-bindeng iso nyerak-nyerak basa ngono iku lho mon. Dadi nang ya apa? Umpami dipun lanjutaken niku jineman nggih. Meter Onde wijen timbangin ning lowong ijen. Nah. Kok iki wong anu kok apa parikan. Wis tak dongakno bagya. Monggo Mbak Sundari Winarti. Ayo, ceket-ceket. Nggih ngapunten. Ngapunten. Dipun gantos jineman lintune ngoten dos pundi. Napa jineman napa? Jaluk diganti. Senengane kok ganti. Gladhik glending napa mari kangen. Oh, nggih. Sing napa sing cendhek mawon.
Dawa pedale. Mari kangen mawon. Oh nggih, mari kangen. Mari kangen, mari kangen. Nek mari kangen kaya ngono polahe ra karu-karuan. Ya saenake dhewe. Lalu mangsa panusuling makut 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 Maya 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 kenes nenes bicarane man yen kasepo anten tajem pelatane Yen kasepon bangkoni lara asmara ya larama bangkoni lara asmara Nggih. ngisor karo anak ngaku cakap loro-loro anake Kak Rondo Joko. jalali jaman semono lamar kula ina ini saben saben sore lalilo alelo lalilo alelo sripat sripit lengke yane
Matur suwun ambek ngene iki. Anake kok persis. Bungku-bungkuke ancene wong anake. Iya mo. Lucu mo. Golek oto, Pak. Menyang golek nangka. Bengi-bengi njaluk golek oto. Ya nak, iki pisan kas nganti aku kelalen yang ana sinden teko Nganjuk Mbak Sipo. Asale Nganjuk ning Katut. Kok saged Nganjuk ayo jenengan bibar saking pundi? Lho, kabar. Kabar iku werta mbok. Bener mbok salah. Kula aslinipun Blitar. Oh. Blitar. Lah. Kok iso teko Nganjuk iki? Aku iku mah ngawur ya. Lah. Mulai takoni dhisik jenenge sapa. Lah nggih, ngoten. Malah para sipu wae. Ya nek korean. Gak cocok belas ya. Asmane sinten? Lengkape, Mbak. Nggih, kula Zipora Wahyu Wardani. Sinten? Oh. Zipora Wahyu Wardani. Zipora Wisnu Wardani. Wahyu Wardani. Wahyu Wardani. Kula Wardono, kula Wardani. Wardono Wardani, ngono jan. Nggih. Jenengane kok iso-iso. Ya iso-iso ae. Jenengan statuse rawan, rondo napa pun ndek bojo? Kula sampun gadah garwa. Oh, ndek bojo, Jana. Sampun. Oh, pinter. Pinter. Iso-iso nerusno lelabetane sing sepuh. Nggih, amin. Nggih. Iso dhuwure. Ayo kaya direwangi nyambut gawe. Ngesot-ngesot kaya dening kula ngesot teng latare tiyang. Nggih, dang nyukupi keluarga. Ya kang ngesot moh kok kon. Karo biyen ngesot niku, Kang. Kok niku. Iki munggo geguyonane ngono, Gong. Oh iya. Mong tata gelar batine ora ngono, Nak. Di junjung senine dhewe seni adiluhung. Gak ana kesenian sing wah kasusilane kaya awake dhewe, senine awake dhewe iki, Kong. Iya ta mo. Wis ta lah adane. Dalang sinden yoga, lungguhe sewengi. Ya tempo, ya lho sindene ya duduk biasa. Yagane ya ngono. Yoga ya ngono. Ora kena metu metah. Metu nek wis kudu ngoyo, wis balik meneh. Aja kon metu nang njaba jakeng mbek wong nonton. Kadang-kadang keturun lho. Iki grup endi iki? Blangkone kari. Ayo jaga kebersihan, masih apa jenenge? Yoga yo ngono, masih rokok-rokokan, ojo dilebokno jero sarung, lebokno jero gender tegesane. Wah. Kok mari mangan golek lap. Burine tebeng kelir gelap. Kacau. Yo nggawa sapu tangan, tisu. Wong tebenge kelir kok gawe lap. Iya nak. Nyuwun apa? Karmenane panjenengane Bapak Profesor Yakinuddin Munasir ki ndandutan. Iya nak. Sri Kuning bawa celuk mawon Mbak Sipo.
Triuningus. Terus mengko diterusno dandut. Kok delok mawon. Mat-matan sik. Nggih, sakniki Meneso. Sringoning mustika tuban labut tresno lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya nandur brang
matur nuwun wah jan suarane rek. Bening wis. Tora nek swara enak wis. Iya wis. Aja kedawa-dawa. Niki wis cekak aos dadi wis Pandhawa boyongan nang negara Ngastina lan Ndaramu ayu. Dewi Utari kabar wis nglairna punang jabang bayi wis diparing tenger Raden Parikesit. Oh ngono. Mulane aja sembrono nak. Ki akeh trubusane mungsu nak. Luwe Kurawa sik durung salah siji sik durung mati nak. Ana sing durung mati. Sapa? Lah Kartomarma. Danang Dimpo. Lah iku sik hak ngono. Momo gak trimo. Lah iki sing kudu hati-hati iki nak, ngono. Sik akeh wong jenenge wong pengikut-pengikute Prabu Duryudana ya sik akeh nak. Sik kono-kono engko bae gak seneng lah iki. Ndara Pandhawa ya ngono. Pokoke dina niki kudu keliling kiwa tengene negara, ora kena ana jroning praja kudu ana njabaning praja. Nah. Oh, ngono mo. Dadi iki cekake Ndara Pandhawa wis boyongan nang Astina, wis Ndara Ayu wis nglairake nang jabang bayi diparingi denger Bambang Parikesit. Iya nak iku wis digadang-gadang karo Ndaramu Kresna, Ndaramu Pandhawa besok bakal yen dewasa kajumenengake dadi yaiku nyekel panguwasa praja Ngastina nak. Oh iya. Iki nunggu Ndara Janaka iki kaya ngapa iki le? Kula nerung garulaya kitel wetan papan kutha Mangendralaya sumyuk kewong ngudang ngelmu rasa lima watekira rasaning manusa ora tapa sida tampa wurung tampa Kakang Semar kula Ndara aja kurang pangapura Semar tak neng sawetara briniya Kakang nggih Den.
titik terus ngati Janan Jaya Sutra kaleksanan Mendang gendewa yatana jompare Kakang Semar lan Bagong wonten dawuh Den Reyangdara mula tekakono Kelurahan Klambi Sireng Kakang Semar aku ora bisa nglalekake marang piyaine Semar Bagong ayo tak kanthi menyang negara Ngastina nembih boyongan para Pandhawa Kakang Semar bareng nglairipun nang jabang bayi ing tembih bakal kajumenengake Nalendra ana ing negara Ngastina. Ngaten Den. Suwawi kula dherekaken nanging pun nyembranakaken kedah ingkang atos-atos Den. Ya Kakang Semar. Mosok Buddha Kakang Semar jimat sing bisa ngucap pusaka kang bisa kandha. Panenggih jroning wana sinten to ingkang wonten jroning wana tatawis dangu Kadang Ratu Ngastina Prabu Duryudana menika to warnanira Raden Kartamarma Satriya banyu tinalang kahadhep ingkang rai anak Kumbayana Satriya Pedhanyangan
Raden Haswatama. Piyambakipun ngreka daya badhe damel patining para Pandhawa yang kekalih padha nyusun kekiyatan ados cara dos pundi caranipun pejaing para Pandhawa malah piyambakipun Raden Swatama badhe nyenakake Bambang parikesit ingkang nembe lair kertos piyambakipun benjang badhe kajemengake dadi ratu Ngastina menawi sampun dewasa lan kathah ingkang badhe kasirnakaken rumaos ingkang Rama kapejahan dinding Raden Krestajemena piyambakipun madosi Krestajemena badhe kaperjaya ingkang kumantaka pejaing Kang Rama Begawan Kumbayana. Najanto Kartomarma ugi mekaten anggenipun nalika semanten kapasrahan dhateng ingkang Raka Dewi Banowati ngungsikaken dhateng pundi ing riku dipun gudha nglawan Kartomarma boten purun Banowati ngantos dipun oyak kelangan lacak mila kali-kalipun Kartomarma lan Swatama nyusun kekiyatan Kadangipun Kakang Swatama ana dawuh menapa Kakang Kartomarma pun Kakang kelangan lacak anggoning ngurda peksa kelawan Mbak Ayuku Dewi Banowati ora beda kelawan Swatama nggonku ora lega, ora lila sedane Kanjeng Rama kaperjaya dening Raden Krestajemena. Aku ora lega lila yen ora gawe patine Krestajemena. Yen kaya mangkono bareng-bareng lan maneh Ki Adi wis krungu kabar manawa Koko Prabu Duryudana paman sengene wis padha sirna kabeh saiki
Cuwung negara Ngastina malah Pandhawa boyongan menyang negara Ngastina lan Dewi Utari maringi nglairake punang jabang bayi lahir kakung den paring tenger Bambang Parikesit. Ya iki besok kang kagadang-gadang yen dewasa bakal kajenengake nata. Mula mumpung durung dewasa ayo nganggo cara apa gawe jernane punang jabang bayi Raden Parikesit. Oh, alon dhisik. Tuh, paman kerpo iki.